Indonesia. Ning yo eneng eleke. Koruptor paling akeh yo ning Indo. Begenggek paling banyak yo ning Indo. Komplit. Nggih, tapi antara madharat dan manfaat insyaallah mugi-mugi akeh manfaate. Allahumma ndak ada yang sempurna. Seji negara mawa tata. Mulane disyukuri kula jenengan bejo dadi wong Jawa, bejo dadi wong Indonesia, bebas dadi wong Indonesia. Paling penak, Pak. Wis duwe dit arep bangun masjid sak wayah-wayah saged benten-enten negara liya. Nggih teng riku mulane anane Indonesia mboten saged maju krana napa? Krana pemimpin kula niku jenengan mboten paham tentang adab itu lebih tinggi daripada ilmu. Ilmune dhuwur ning ora ndek adab. Wong iki lha mbok pinter ibadah, pinter ngaji, ning ora ndek sopan santun, ora ndek tata krama, ora bakal mambu gandane swarga. Aja meneh kok ngrasakne mambu ora. Lane kuncine pangeran gak butuh wong pinter, gak butuh wong sugih, gak butuh wong derajat guru, butuh pangeran. Elek yo ben, larat yo ben, sepenting goblok ora masalah, si penting gelem sujud. Namung niku dawuh Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun. Dadi wis nyang swarga iki malah wong melarat-melarat kuwi dhisik. Allahumma beda Pak anggota dewan karo Pak Mahfud Arifin besok keri dhewe nyang swarga. Bulurah barang dieling-eling Bu sampeyan paling akhir nggih. Soalnya sampeyan ketua rombongan tanggung jawab nyang umat. Niki sing bahaya. Lah sing melarat-melarat iki didelok catetane karo malaikat. Iki pengajian ya teko, poso ya poso, wayah napa nyambut gawe makarya sak mestine, tanggane teko ya tanggane mantu ya srewang sak rampunge, tanggane slametan teko, tanggane kesusahan ya takziah, terus tanggane gawe omah ya nyang sambatan. Kok kabeh apik tok. Ning dene kok dunyane ora gablek, ning akeh ganjarane ketimbang dunyane luwih gedhe ganjarane. Mesti nyang swarga. Pokoke manut Kanjeng Nabi. Lah nek si sugih bahaya nih. Wong sugih wong melarat rasa cilik ati. Sampai nek melarat dhewe sak mbulak itu rasa cilik ati. Ladang amal semakin luas. Pangeran menjanjikan ketika kamu hidup diberi ujian yang namanya miskin 17. Allah menjanjikan kon masuk pintu surga lewat manapun bahkan tanpa hisab. Dihisab apane? Dihisab dunyane ora gablek. Langsung swarga ngoten. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sedaya sampun wangsulan salam kula ateges pun ngerti maknane. Raduka salam sedekah, salam kuwi kalebu sedekah. Hukume sing salam sunah, ingkang jawab hukume wajib. Salam niku maknane kan nandum slamet to nggih. Nah nek niki wau sedaya wangsulan salam kula berarti kabeh pengin selamat. Kula dongakne sing mangsuli salam kula muga-muga selamat donya hadal akhirah. Allahumma alhamdulillahilladzi khalaqal insan wa 'allamahul bayan wa an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Fasubhanaka ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qul aidon a'udzu billahi samii'il 'aliim minas syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarullahal katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ita'adanna rabbukum la in sakartum la ajidannakum wa la in kafartum in adabi lasadid. Al ayah amma ba'du. Sandal fadil takdim kula wonten ngarsanipun para yai, para alim ulama, para masyayikh, para habaib, para asatid, para tabiin ingkang tuhu kawula dhereki sedaya reh fatwanipun. Bil khusus wonten ngarsanipun para pepunden bini sepuh haji sepuh ingkang ganggung maksuti ingkang pono ing mamawas mewah lebjo ing pitutur haji, para pangemban-pangembaning praja satyane negari minangka pandang pandunge kawula dasih, ugi para sarjana sudaning budi ingkang hambek berbudi dharma. Bil khusus panjenenganipun pepunden kula Ki Mbau Reksa Desa Mbulak, panjenenganipun Ibu Arini Musrifah leres nggih ingkang sampun kepareng rawuh wonten majelis menghadap teng pundi nika?
ke utara dengan bahagianya. Insya Allah dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus panjenenganipun pepundhen kula simbah anggota dewan ingkang berkendara saking PKB ingkang Kabang Kepareng rawuh panjenenganipun Al Mukarrom. Jenengan kita ya demes upami dadi mubalek ngoten. Al Mukarrom Prabu Anom Mahfud Arifin. Nggih, cek nom Prabu Anom Mahfud Arihim Raharjo ngoten komplit. Ingkang insyaallah kula takdimaken ingkang ugi sampun kepareng rawuh berhadapan dengan saya hampir tepat. Lan panjenenganipun Al Mukarrom Mbah Yai. Mbah Yai sinten niku wau asmane? Mbah Hasim. Nggih ugi sampun kepareng rawuh insyaallah kula ingkang kula takdimaken dumateng sedaya panitia pengaosan wonten ing ratri menika ingkang mboten saged kula jebataken tunggal mbuka setunggal. Tidak lupa saya sampaikan hormat saya kepada para undangan atau yang mewakili Porkopimsa, Bapak Babin Kamtimnas, pun Pak Kapolsek Bandar Rambil utawi ingkang mewakili, ugi ingkang saya hormati. Tidak lupa santriwan santriwati, santriwati ini raneng. Jamiatus Sholawat Kanjeng Sunan. Alhamdulillah kabul tetunggaku petuk maneh. Saiki mo ya pariane numpak Pispa beli kedondong. Sampai jumpa dong. Jamiatus Sholawat Kanjeng Sunan yang saya banggakan. Saya doakan mudah-mudahan menjadi ikon Kota Ponorogo. Allahumma. Latihan setan saya insya Allah pasti akan terkabulkan. Bapak Ibu sekalian, lan sedaya para jamaah kakung sopir ingkang sampun kepareng warawuh wonten ing majelis ingkang insya Allah dalem menika sambiki pikantuk kamulyan dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sekalian, sumangga awalan saben-saben pepanggihan boten wonten atur ingkang prayogi lan wicaksana kejawi namung langkung rumiyin kula dherekaken tansah manjataken puji astuti puji astawa kunjuk syukur wonten ngarsanipun Pangeran Ajal wa Jallah Allah Subhanahu wa taala ingkang kuwawi nggelar lan gulung jagat raya menika katitik sangit saking sedaya nikmah ingkang sampun kahurmataken dumateng kula dalah handika sami, khususipun nikmat kesehatan, nikmat kawilujengan, nikmat iman sarta Islam sehingga wonten saat detik ratri menika kita sedaya tasih pinaringan panjang umur saged kempal manunggal wonten nika majelis ugi saged silaturahim sesarengan kanthi ngestreni saha ngrawuhi undangipun segenap panitia pengaosan dalu menika kilih bitih kita sedaya tansah ginanjar sehat wal afiat boten wonten aral satunggal punapa. Allahumma Allahumma. Salajengipun sholawatullahi wassalamuhu mugi tetep kalimpahna dumateng junjungan uswatun kasanah kita mustikani jagat kusumaning umat suryaning alam panjenenganipun baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajab kula dalah panjenengan sami lamun to nalika gesang kita tansah kebak maca selawat mongko ing kono bakal cinatet ing netrone menawa menungso bakal dikaromake jasate kesenggol genine naraka niku wong sing ahli maca selawat. Allahumma. Salajengipun al-baqilu min dukirtu falam yusolli ngalaya sing diarani wong sing paling cetil bedidil yaiku nalika asmane Kanjeng Nabi disebut mongko wonge ya teka ya merongos neng kono njur ora gelem maca bahaya niki nek ngampe ora sregep maca selawat nggih. Monggo terus salajengipun maknane pun barokahe maca selawat malih nggih menika inna aulan nasi fi yaumal kiamati aksaruhum ngalaya. Besok sing mulya tedhak ning ngarsane Gusti Allah yaiku wong sing paling akeh maca selawat. Niku berkahe maca selawat. Mulane hajatan napa-napa nek saged monggo dipun budayakan mendatangkan grup sholawat.
Allahumma tak promosekne lho. Bapak Ibu sekalian, niki mangke ngaos kula ngagem cara seni napa namung tausiah mawon? Napa dicampur-campur nggih? Nah niki hikmahe kenging napa niku menyampaikan pesan-pesan moral niku kok harus dibarengi dengan seni. Soalnya seni niku adalah indah. Hidup ini dengan seni akan menjadi indah, dengan agama akan menjadi terarah. Dan seni budaya tidak bisa dipisahkan dengan agama. Semua yang rawuh niki kan beto budaya sedaya to nggih. Nah, sing ngasta kuplo, sing nganggo baju koko, si bebetan, sing nganggo blangkon, sing nganggo sarung, sing jilbaban, ini adalah budaya. Jenengan lahir ning alam donya kali wong tuane kali ibuke pun dibetani budaya, didandani, didus, diwedaki. Terus napa niku wis direnorno. Si wedok tuwi bandu, si lanang diwedaki ngoten niku termasuk kalebu budaya. Lah sahnya menjalankan syariat agama karena dibarengi dengan budaya. Dadosen jenengan arek nyembah nyang pangeran terus ora nganggo budaya tidak mungkin akan sah salatnya. Contohnya nek gak percaya sampean arek ngakno nindakne salat nyembah nyang Gusti Allah terus ora sah nganggo budaya, cobi mangudo mblejet. Sah napa mboten salate? Mboten to nggih. Lah ini budaya mboten saged dibid'ah dolalkan. Selalu niku saling membutuhkan, tidak bisa dipisahkan. Contohnya budayane wong Jawa apa meneh wong Bulak ngenten iki. Kapan badan mesti dikaitkan dengan budaya agama itu. Nek teko 1 Syawal kan kabeh nek bodho mbok teko kan mesti sinom padha nggo gula ra ketang sekilo 2 kilo teko nyanggone wong tuane apa mbahe ra ngoten to nggih. Lah niku mbahe terus akhirnya andum rezeki anake 4 sangoni kabeh. Gek lek nggawa anake gulane iki carane ibu lek nggo gula sekilo terus lek nyadong lagi 20 ping 4 nang 80 mbahe tetep bangkrut. Nggih napa mboten? Lah niku budaya ning dianjurkan sak dangune kula jenengan ke masuk nyemplung nyang kawah Condro di muka selama 1 bulan nglakoni siam ing wulan suci Ramadan tujuane kanggo balekake menungso ben balik nyang fitrah dadi menungso sing suci lahir lan batin. Sucine niku kadya bayi nembe lahir saking guwa garbane ibune. Tujuane niku sepindah napa nglampahi Ramadan niku pancen mboten sembarangan, mboten enteng sanggane. Niku bebasane nek dipikir secara ngakol niku mung ngempet mangan nggo diwalik mangane bengi genten awan ora mangan namung ngoten to nggih. Tapi mboten semudah itu. Poso niku nek saged niku ngempet sekabehane tumindak angkara murka termasuk tumindak maksiat, ucapan sing ala, tingkah laku sing ala nek saged kudu ngempet samo barange. Dadi Kanjeng Nabi natos dawuh umatku besok bakal ngalami poso ning ora oleh ganjaran mung kepara badhe kaliren karo ngelak. Krono niate kleru mboten diniati bi amardati lah golek ridane Allah karena keliarnya kleru akhirnya ya ora oleh ganjaran nggur bathi luwe karo ngelak gara-gara ya ora menak karo putune kek putune wis poso beduk poso dinan ya akeh akhirnya ya mbahe melu-melu poso jam 3 ya melu sahur ning jam 8 ya terus nyang warung ngoten niku enten iki nggo pian. Ngumbah kloso nggo banyu dan ora poso kok melu badan. Ayo diringi ora sa isin-isin gamel ya ketoke kok sungkan. Nah gitu loh maksud aku. Sungkan tanggap larang-larang. Iku mono mung paribasan nganggo sabuk ning ora kathok. Yuk diantere kendangmu rasah ben dianter salah ben salah siji cek oleh 9 salah loro cek oleh 8 wong awake dhewe mbahe wong salah
Nggih to, Mbah Nabi Adam ini ora wong salah ora mungkin didone ning alam donya nggih napa mboten. Mulane urip iki pasti mesti ora meneng si sempurna, mesti kathah salah. Jenenge wong urip ngoten itu sudah manusiawi. Mulane rasa wedi salah. Salah ki nek gak ngerti gak dosa, Bu. Ning nek kowe wis ngerti kuwi salah, kowe terus sengaja lah kuwi sing dosa. Nggih napa mboten? Nah, teng mriki. Mula yo dok tekan ndi, Bang? Oh alah. Iku monomong paribasan nganggo sabuk ning ora katokan. Noneno kaya siandong ning tlaga sarangan. Iku noneno. Wis padha rebanaku. Apik tenan. Nganggo sabuk ora katokan kaya siandong ning sarangan jenenge disengkai murah sandang pangan seger kuwarasan. Yes, persis Putra Wali. Putra Wali saiki nasional Mas e. Kalau mben kula nembe bidal teng pulunge wayang dakwah dibelin ritik saking Kalimantan Timur. Niki demi Allah saya katakan pun jadi deal pagi hari nanti. Pagi hari tadi. Deal tanggapannya khusus resik saking Putra Wali mawon 62 juta, Pak. Sinanggap kono wong ra sembarangan jurakan kelapa sawit karo kopi. Wes ndak mau tahu sih penting iso dibawa ke sana. Itu grup kula cah desa, Pak. Saya yakin nek niate bener Bi Amartulya membela sholawat Kanjeng Sunan juga akan naik derajatnya. Allahumma. Ini ke desane kerajaan apa mbulak nih? Duke kerajaan. Tuku jajan neng alon-alon, tumpakane motor Suzuki. Wong kerajaan joguyup rukun tak dongakne murah rejeki. Allahumma nonek. Alhamdulillah. Donga apik to nggih niku. Mula yudha disyukuri. Nonek. Lelo. Bane sepora nganggur uji ketimbang nganggur ayuda ngaji. Murah sandang pangan seger kuwarasan. Welingku yang pertama, kembang kenanga rupane kutih nek urung bareng ndonga ora kenek. Wis ora usah murah sandang pangan. Alhamdulillah Bapak sekalian sak menika mun pepanggihan malih kalau kula dereng dangu ta njenengan wonten Asem Depok niku pinten tahun ngajeng wonten niku nggih. Alhamdulillah niki pun pepanggihan malih. Niki njenengan semakin lama kula kinten semakin paham lan semakin kenal kalian kula. Nggih niki Kiai Komagetan, Kiai desa rupane elek, rupa ora bejaji, bondo ora gablek, ngaji ora paseh, pangkate derajate mung tukang ngamen. Neng kula niku senajan mung tukang ngamen, Bu. Kula yo ndek tujuan. Dadi wong urip iku kudu ndek tujuan, ora kok nggur urip ngono. Wong urip ora ndek tujuan iki paramu arep nyang ndi? Nggih napa mboten? Kudu ndek tujuan. Tujuane tunduk karo dawuh Kanjeng Nabi khairunas anfa'uhum linas. Sak becik-becike manusa nalika uripe akeh manfaate kanggo wong liya. Dadi ukurane ora kok pinter, ora kok sugih. Ukurane namung niku gobloko, eleko, mlarato, pokok akeh manfaate kanggo wong liya barokah uripe. Betul? Nah, seorang pendengar yang baik pasti akan menjadi pembicara yang baik. Eling-eling niki nggih. Pokoke sampean urip nek pengen kajen kudu ngajeni wong liya. Nek pengen dadi wong sing terhormat kudu ngurmati wong liya. Nek pengen aturmu digatekne wong liya, nek neng wong matur yo gatekno ora ngoten to nggih.
Lah kowe nek pengen ditutuki wong liya. Paham to ngene iki? Ayo mangkate wong gamelane komplit pelok slendro tadi. Komplit tak gawe versine pedalangan masuk wis masuk Pak Iko. Umbul-umbul apa gambuh? Nek umbul-umbul nano sang swatama sigra hanata baris. Iki sing kuwi nek sing umbul-umbul gambuh ya. Enjang budal gumuruh enjang budal gumuruh saking Astina negeri gedhoke turun tek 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 gong ingkang bala kooswa habro busananira lira surya wedal lira saking jwalanidi harasa madangi jagat tuk mungut-mungut haning sapucaking ukir merbabak bang sumirat kena soroting surya migolan gunung langsung kapyarsa ngono ya. Kapyarsa swaranipun lir ombake samudra rebana Kanjeng Sunan amiwiti siaring agami muji syukur mring Gusti Kang Maha Luhur tulus ikhlas jroning ati mugi Allah ijabahi yuk Rebana Kanjeng Sunan amiwiti siaring agami muji syukur ring Gusti Kang Maha Luhur tulus ikhlas jroning ati mugi Allah ijabahi anulat sang guru nabi mustikaning jagat kusuma panutaning umat lir kinarya suryaning alam lir kinarya suryaning alam lah ngene iki dirungokne saka njaba bulak ya bingungne to. Kaeke wayang apa hadroh apa pengajian wis ben wong urip ini nek kulino mikirne wong liya mesti gak tentrem. Nggih napa mboten? Nah, ora usah mikirne wong liya desa, sing penting si rawuh niku ya insyaallah atine tambah seneng, imane ningkat, iman lang takwane ngimat, ilmune ya tetep ningkat. Allahumma
kan komplit to nggih, sampean susah malih seneng. Insyaallah sing rawuh niku nek niate bener ilmune ya tambah, nek niate bener insyaallah iman lan takwakane ya nggih bakal tambah. Alhamdulillah. Ngono wae ngaji sakniki nek mboten cara seni, cobi mang bayange. Ngaji niku napa meneh nek ngaji tasawuf terus kanggo kalangan wong umum ngeten iki sira nate teko pengajian, ora nate napa mberu acara keagamaan. Nek mboten di nganggo sarana media ngeten iki sampean ngaji kula namung dalil tok pamer dalil ning bulak kene paling 1 jam jenengan mesti ngempet Pak roh dodo ampek kuping panas nggih napa mboten lah niki cara kula sing penting piye sing rawuh kabeh atine kudu seneng ora kena susah marai urip susah kok kan perkara perkarane mung loro kokean ngomong sing ora perlu di kokean mikir sing ora perlu dipikir sing ora teko ora usah dipikir. Enak to nggih. Nah, sing bagus sing rawuh mangkon monggo diniati bi amardotilah dengan bebarengan golek ridane Gusti Allah apapun yang saya sampaikan nek jenengan teko atine wis seneng pasti napa mawon sing kula sampaikan pasti mudah diterima. Nek wis gampang diterima, paham, mudeng ngerti tenan, mudah untuk dijalani. Nggih napa mboten? Alhamdulillah. Yes. Niki mangke wah iki lah umpene 1 2 3 4 biasanya enten susune enten wedang jahe enten degane barang ngersakne apa mung sarwa ana omben sak meja ning rokoke durung pancen lali sing gelem ngeteri tak dongakne murah reja kaya ngono kaya mbok gameli mungkin iki dolanan ngaku parian kaya digameli. Alhamdulillah Bapak Ibu sekalian matur suwun segenap panitia nun sewu kula iki karepe mboten napa niku kula hormat sedaya panitia ngeten iki kula iki mboten cetha tujuane biyen iki ngekeki unjukan kula golek ganjaran apa mung patut-patut kula ora paham ning nek ngundang kiai terus mejane belas ora ning apa-apane ya ora patut tenang nggih napa mboten lah iki sing penting ya patut ya oleh ganjaran Allahumma nggih pun sakniki mengke lagune jenengan versine napa senengan pun ngaji rasa digaya angel-angel nggih. Nggih wong nang omahe mikir butuh wis angel. Dadi sampeyan iki nek pengen duwe titel dhuwur ki rasa sekolah sih regane larang-larang Bapak Ibu sekalian. Sedaya kabeh niku wis dadi napa niku sarjana ekonomi kabeh sing rawuh teng mriki niki. Nggih bendina mikir butuh mikir ekonomi berarti menjadi ahli sarjana ekonomi to nggih. Nah soalnya liyane bendina liyane mikir butuh karo mikir ekonomi berarti ora usah sekolah wis pinter mikir ekono berarti kuwi sarjana ekonomi. Bapak sekalian maknane halal bihalal niki nek pun dugi Sawal mbah-mbah dhisik pun gawe tuntunan. Nek arep teko Sawal biasane ngancik 1 Ramadan 1 Sawal kuwi semua organisasi kalangan wong sing aboge asopon niku mesti kabeh padha regejekan golek bener dhewe-dhewe mung ngeyel-eyelan. Soale kuwi pun nenten kaifiah utawi tata carane cara wong Muhammad, cara wong Muhammadiyah kali NU kan pun benten-benten. Lah niki kadang wong NU niku kula nggih mumet, Pak. Jam wis meh jam 7 ngadepi adzan ngisa. Terus sidang isbat kuwi yo urung rampung. Arek tekbiran kuwi samane urung bodo, ora tekbiran watake wis bodo. Gek terus apa wis krungu adzan ngisa kan mesti langsung teng masjid to nggih. Lah teng mriki niki mulane babakan niku ora saking riyen wis wonten niku, pun ngoten niku. Gandeng niku ning wonten carane piyambak-piyambak. Ning wajibe kula jenengan iki kudu dianjurake nderek jawe Kanjeng Nabi atingullaha atingur rasul wa atingul uli amri minkum taat marang Allah taat marang rasul yang taat pemerintahan sing sah. Enten iki riyen bodone dinten Jumat napa dinten Setu? Setu nggih berarti asli kalangane wong NU nek Setu niku.
Lah kadang kula ditangkleti nek bodho jemaah niku bodho setu niku bodho napa kok mboten sareng karo Muhammadiyah to yin ngono. Nek bodho setu kuwi karena NU iku organisasi terbesar di Indonesia sehingga dijadikan barometer wong Indonesia niki. Ukurane nek urung oleh sidang misbate sah dari Nahdlatul Ulama belum memberani menyiarkan karena itu pengikutnya mayoritas di Indonesia. Kalau lainnya itu hanya organisasi lokal. Tengriki niki lho kaceke. Gek padahal si eyel dina jemaah apa dina setu kuwi sing eyel dina setu kuwi laire malah dina jemaah. Nek digatekne yo bingungne wong. Lah tengriki. Akhire kula lek mangsuli lho si bodho setu niku bodho pripun ngoten niku. Lah terus pas nalika Lailatul Qadar ganjile wong Muhammadiyah karo wong NU kan ora padha. Lah terus bingungne malaikat to niku. Dan ini kena awake mboten sesuai mboten manut akidah piyambak nesi marai napa marai bingung niku. Nah, si penting apa yang kita yakini karena dari Kanjeng Nabi kon nderek umat sing mayoritas teng mriki semua amalan usaha Indonesia mayoritas hampir 80% amalan orang Nahdiyin. Nggih napa mboten? Yo napa ni yo manakipan, yo selametan, yo tahlilan, yo pidaan, yo nyelameti wong mati, yo jarah kubur ngoten to nggih. Nah niki sak Indonesia jane amalan wong Nahdiyin kabeh. Ning dheweke ora sadar nek aku ki asli kula niku nek kula jenengan ki asli wong NU kadang ora paham. Lah niki sing perlu dipahami. Lah tugas kula wis tutburi nderek dawuhe para wali songo dhisik. Teko Islam iki ora langsung diajarne Islam langsung ngene nek ngene yang neraka ngene yang swarga mboten, Pak. Pertama lewat seni dan budaya ini menunjukkan nek Islam ku rahmatan lil alamin mboten ditunjukne namung ucapan omongan omon-omon mawon, tapi langsung dibuktikan. Negara yang lain masuk Islam lewat kekerasan dan peperangan. Indonesia tidak ada, semua datang dengan damai Islam sehingga dengan cara seni dan budaya kula jenengan niki nek ora lewat seni dan budaya dereng karuan nek ngrasuk Islam. Betul leres napa mboten? Nah mulane tinggalane warisane mbah-mbah aja dipitnah dolalakan. Eneng anak milenial ini karena eneng wong kuno. Nek rane wong kuno kula jenengan dereng karuan nek ngrasuk Islam nggih napa mboten? Lah mulane aja dipitah-pitahne tinggalan mbah-mbah warisane kuwi. Kula jenengan nek manut para ngalim, para ulama, para masayikh, para habaib tekan sahabat tekan Kanjeng Nabi dadi barisane Kanjeng Nabi, tekan pangeran insyaallah dadi rombongane Kanjeng Nabi senajan to si melu kuwi mung ora iso agama, ora iso apa-apa paribadahan sesuai dengan kemampuan ning nek niate bener. Nderek dawuh Kanjeng Nabi ya pokoke niate bener ngoten mawon. Duweni ati sing apik, niate bener, duwe anak ya dikit nek kakung dikitani, nek napa ya diakikohi, ya selawatan, ya ngoten niku insyaallah nggih budidaya tuturi dawuhe Kanjeng Nabi. Ning nek niku mboten didhawuhi kula jenengan ya ora bakal derek golongane Kanjeng Nabi. Lajeng manane nek ampun 1 Syawal pedomane mbah-mbah dhisik bodho teka ku ora pati bati nyambut gawe nek urung rampung leh badan. Ning nek wong saiki tiba kosok Bali nek teko siji tanggal siji bodho ora pati-pati badan nek urung rampung urusane leh nyambut gawe. Kualik to? Kualik. Mulane wong saiki kuwi SDM-nya tinggi ning angklake rusak. Ngajine paseh ramaido ning dongane ora mandi. Nggih napa mboten? Oh dek biyen dadi perangkat desa dadi lurahe kaya macan Pak galake. Liwat niku mawon wis kabeh mendiring kawulan sangka gedene amalane lan gedhe tirakate gedhe gentur tapane wong kuno. Lah marisi nyang anak putune semanten ugi. Marisi mangkate nek tirakat wong tuwa dhisik donya iki ra nyentel ning ati. Lane apa ucapane panyuwung tuwa mesti kabul tiba nyang anak putu. Lah wong mati ki namung pindah jasate, namung pindah alam jasate teng kuburan ning rohe tetep cek iso njangkung anak putu. Nggih napa mboten? Enter kita secara ndongakne wong mati 3 dina, 7 dina, 40, 100, pendak pisan pindho ngantos 1000 ngoten 1000 untum. Alhamdulillah niku dipertahankan. Bapak sekalian, nek empun ngancik 1 Syawal, misalnya empun poso terakhir. Poso niku nek pertama ibarate napa niku mengadakan kompetisi napa turnamen bola voli napa sepak bola. Babak penyisian pertama sing daftarne wis akeh, semua grup wis elek apik melu daftar. Ora kita partisipasi. Terus 10 tahun yang ke tengah mancik yang babak semifinal. Terakhir 10
hari terakhir babak final. Nek sapa teko semifinal wis karek arang kading. Masjid-masjid sope yo malih maju. Nggih maju kabeh tapi sope. Apa meleh nek wis ngajik final wis karek niku grup-grup napa niku sing tertentu. Mulane jenengan nek iso sampai 10 hari terakhir nglakoni poso, iso nyang babak final, betul-betul niku bakal nampa ganjare pangeran sing tikel matikel. Tujuane pun saged ngoten niku niati bener dari awal sampai akhir, tujuane ben balik dadi menungso sing fitrah suci lahir batin. Dianjurake nek pun napa niku nek pun rampung lahanu dianjurake kon bayar zakat. Zakat ini kanggo mensucikan diri termasuk bandane. Lah bariku disuruh saling berbagi biasanya bar badan kan andum duit to nggih. Nggih napa mboten? Lah nggih niku wong tuane malah dieling-eling sampane pas bodoh karena wong sedekah ta sedekatu tanfaul bala. Sedekahi kanggo tolak balak lan kanggo menjemput rezekine awake dhewe. Lane sampean pas bodoh pengen suci kok gak gelem berbagi, gak gelem sedekah, dalam 1 tahun kuwi rezekimu seret. Nggih napa mboten? Gak percaya mang titeni wong si cetil nalika bodoh ditekani cah cilik-cilik kok ora nyangoni dongane elek. Mesti niku nggon mbah kae aku ora dikeki. Wong cah saikmu megelne lari-lari sakniki. Wong dikeki amplop ngoten niku amplop tulisan selamat hari raya dibukanya kok hanya 2000 lah ngono iki. Ya. Ning rasa peduli semampune, sepenting wis anake sapa wae putune sapa tidak peduli. Kados kula niku kiai melarat wene badan gak cukup 10 juta tak cadong nih. Awet siji Ramadan kabeh cah cilik-cilik sing salat tarawih teng masjid kula. Saya jamin beli setiap napa niku malam niku kula sangoni 5.000 ora peduli kuwi anake sapa putune sapa ndak peduli, Pak. Dengan kenyataan Gusti Allah akan melipatkan ganjaran kula lebih dari yang kita harapkan. Teng riku niku. Lane niku jane asline namung mubeng mawon kon saling berbagi. Tujuane awake dhewe mensucikan diri. Terus dianjurake nek wis nek ngancik lebaran ki maknane sangka leburan. Maksude ya kon ngapura antara kesalahan dhewe karo kesalahan karo pangeran, kesalahan saru sak padane ngurip. Mulane dianjurake lebaran kuwi kudu salaman. Nggih napa mboten? Nek urung salaman kuwi jenenge urung badan. Maknane salaman kuwi tasafaku yudhibil ngilangan kulubikum sing sregep salaman kuwi iso ngilangi unek-unek elek jroning ati. Pokoke jenengan petuk dulure iso salaman kuwi sing atine peteng maune beruwet nyawang kuwi wis megahne. Nek iso salaman nyang ati malih padang. Lah mbok satru ra tekonan pirang-pirang sasi malih padang. Niku sunahe Kanjeng Nabi. Nggih napa mboten? Nah, ya terus nek salaman dilarang karo zaman corona kae salaman dilarang, jaga jarak, cuci tangan. Kaya ngeten niku, nalika kaya ngeten niku, Pak. Pangeran ngutus jenenge makhluk sira kena didelok kasat mata. Jenenge wabah taun Covid-19 jeneng corona. Mboten ngira kula jenengan iki nek iso urip ngampe saat niki. Nggih napa mboten? Kalau mengingat masa lalu lho nggih. Karena kula jenengan cek paringi hidup sampai saat sekarang kemungkinan kemurahan Allah entah niku dari niat ibadah kita, leh sedekah kita, leh apik karo tanggane teparone niku pasti ada hikmah di balik itu. Sehingga diadakan mutasi pemutihan besar-besaran seluruh dunia. Ora neng makhluk apa wae menungso sing ora napa mendiring ora takut dengan ancaman Allah yang namanya wabah taun niku wae. Nggih napa mboten? Kuwi mongko pangeran namung ngutus makhluk sira kena didelok kasat mata. Tanpa capo sing ora percaya karo dawuh Allah, manut karo dawuh Allah, manut tatanane kafir, hancur semua, Pak. Hancur semua. Kenyataan yang mati dulu ketika corona itu 80% orang ahli medis. Nggih napa mboten? Nggih napa nggih? Nah, teng riku niku. Nek kenyataane nek wong desa-desa tidak begitu berdampak. Wong ngeten tiyang nggen kula niku ahli kesehatan bae yo menakutkan Kak. Melingin setiap wong liwat karo diweling, aja lali maskere. Aja lali jarak tangan, jaga jarak. Kabeh salat napa-napa salaman, salat dijaga jarak. Kabeh Islam niku wis ditata-tata karo kafir menunggu kehancuran. Padahal niku sunah Kanjeng Nabi sedaya. Nggih napa mboten? Lah teng mriki niku. Ning nyatane ada bukti tangga kula niku. Wong sing tukang ngakon jaga jarak, tukang selalu bercuci tangan niku, walaupun ahli medis, kabeh iki wis mati malah.
Lah wong tangga kuwi wong elek ireng petenteng melarat pisan. Bar nimpal bar macul iki langsung madang tanpa iso ije urip ngampe iki. Ayo bantah teko dalan iki gak iso. Wong kabeh umure ukurane wis ning takdire pangeran. Nggih napa mboten? Si penting urip ayo. Syukurana apa sing ana? Aja gampang ngresula, aja kuken sambat, aja gampang menangis. Jangan pernah menangis karena miskin. Pangeran memberikan pasti yang terbaik untuk kita. Syukuran apa sih ana, guyub rukun karo tangga teparumu, guyub rukun karo sanak kadangmu, bekti karo pangeran, bekti karo wong tuwa. Syaratnya nek pengen wong urip sing sak temene wong urip kudu ibadah, kudu kerja. Kerja kuwi ibadah. Nek oleh saiti aja susah, nek oleh bayar akeh ya aja bunga. Soale nek kowe wis sugih, kuwi hukume ora wajib. Nek kowe jek melarat kuwi ya ora dosa tak omongno. Paham? Saged ditampi niki. Nah, terus awake dhewe sing ngresulani apa? Sing dikeluhkan apa? Wong wis diukur. Sampai banyak dosa yang kita jalani, tetapi Allah tetap memberinya. Nggih napa mboten? Lah teng mriku niku kemurahane pangeran. Nek mun ngoten niku, maknane halal bi halal niki ngalalake barang sing wis halal, ngesahake barang sing wis sah. Jadi dijadikan wadah sebuah momentum agar setiap tahun sekali niku kabeh anak cucu iso serepot apapun, sesibuk apapun tetap ada kesempatan untuk saling memaafkan. Ngapura ngapura mergo eneng acara halal bi halal. Lha nek ning Arab kono gak eneng acara halal bi halal. Bar salat langsung bucar nang omahe dhewe-dhewe. Lah istimewane Indonesia seperti niki. Lah antara perbedaan mulane budayane wong Arab aja digawa yang Indonesia. Wong Jawa iku kudu diakoni asih. Wong Jawa kita tidak boleh jadi orang lain. Kita harus jadi diri kita sendiri. Kita tidak boleh hanya jadi penonton. Kita harus jadi pemeran. Dadi harus diakoni wong Jawa. Cara ngajine ya nganggo carane wong Jawa. Aja nganggo cara-cara sing aneh-aneh. Kudu sesuai karo menune lan konsumsine wong Jawa. Lah ngoten to nggih? Lah nek eker-ekeran kuwi sok-soke semeken sok nggo budaya asing ning sing ora cara wong mangan wong ora kolu mboten saged ditampi, Pak. Mboten saged ditampi. Nek wis ora ditampa akhire timbul fitnah. Sampai si teko ki mesti wis pikirane teko ndi-ndi. Balik kaya ora diundang ora mudeng blas. Mesti niku. Lah akhirnya dengan biaya yang besar arep ngenekne halal bihalal biayane mboten sithik, Pak. Mboten akeh melibatkan banyak saudara kita. Semua berkaitan. Lah niki sing berjuang iki dadi pejuang Islam niku besok sing nyang swarga senes kula tok. Senes Pak Dewan tok senes bulurah mawon senes. Kabeh berhak mendapatkan Janatun Naim sesuai ibadah menurut koridornya masing-masing. Siawake gonggot yo angkat-angkat meja. Ngoten niku jaminane ya swarga. Sinata senek ibu-ibu niku. Lah kula niku anane sampean mandang kula kan ketok hebat ngoten to nggih. Wah kiyane hebat gitu. Hebat niku kula nek ora diundang panitia kula ora neng artine. Berarti aku karo panitia ijek luwih hebat. Le duit bat panitiane kimbang kiyaine. Nggih napa mboten? Lah kula karo kiyaine anu panitia kalau kiyaine iki blas ora neng artine ora hebat sama sekali. Nek jenengan kabeh ora ning sirawuh sitok-tok. Blas ora ning sirawuh. Terus apa gunanya? Nggih napa mboten? Apa meneh kabeh misale ya wis ora rawuh, kiyaine wis ora hebat, kabeh teko ki ora hebat. Terus ngampe si masak iki. Ngampe ora gelem masak bubrah, Pak. Mulane pengajian ini sampai jangan mengharapkan kabeh ngeneki pengajian terus kabeh wong iman kabeh Islam kabeh dadi wong apik kabeh. Tidak mungkin donya iki malah jebat. Nek kabeh piye pasar kosong, rumah sakit sepi, si loro ning gletak ra sing ngurusi. Terus siapa yang mengurus? Dia itu ibadah sesuai dengan bakat dan koridornya masing-masing. Sini rumah sakit memberikan pelayan fasilitas terhadap pasiennya hingga segera sehat juga itu masuk dalam ruang ibadah. Sing wong tani nandur ning sawah diniati bi amardoti lah kanggo nafkahi keluargane hukume yo wajib yo masuk dalam ruang ibadah. Sing dadi perangkat dadi pejabat niku iso melayani warganya bisa sejahtera dan bahagia itu juga masuk dalam ruang ibadah. Sing napa mawon, sing ning terminal sing nggawa ngoten mengantarkan semua saudara-saudara kita kemanapun tujuannya adalah sama. Mulane tidak bisa kita napa niku akan hidup mandiri tanpa pertolongan saudara kita. Pasti saling campur tangan orang lain. Nggih napa mboten? Pun masuk hiburan nggih. Lagune jenengan sapa iki mau bareng nyanyi lagu bocah cilik-cilik sakmono lho. Iki krana si teko iki cah cilik tak sawang ora ning blas wong tuwek kabeh.
Iki lagune ora bocah cilik-cilik nanging bocah tuwek-tuwek. Sapiro nadane. Duh. Nano samono. Bocah tuwek-tuwek. Jejer elek-elek. Sandangane suwek. Tumindake sandangane suwek lakuhane ngaku dhewe-dhewe wong tuwek sampeyan rasa munafik diakoni bae kula jenengan wis umur klebu wong tuwek semakin banyak semakin tuwek semakin banyak dosa. Mulane wong tuwek iki lha mbok ketoke bagus nalika enom. Nek wis tuwek semua niku walaupun ketika hidupnya bergelimbang harta bermandikan cahaya ning sampeyan nek wis saya tuwek saya ngilani. Nek ngambung bocah cilik lha mbok bocah ireng nglisi ngono diambung ya seger ya carane ya gemesake. Kuwi nek bocah bayi. Nek wong tuwek cobi mangambung gibrah. Karena apa? Saking banyaknya dosa dan itu harus kita akui dan semua mengalami. Manusia satu pun tiada yang sempurna. Nggih napa mboten? Nah, teng ngriku niku. Bapak Ibu sekalian, wis lagune cah cilik-cilik wis ngono wae aja diterusne. Mau wis engko nek mbok suguhi lagu terus. Ngeten iki nggih. Misale selawatan sampai diputer selawatan iki terus 3 lagu, kula yakin sampean wis blenger kupinge panas dodone ampek. Yakin kula to. Nggih napa mboten? Lah niku metode saya yang saya sampaikan termasuk ngeten. Piye carane sedulurku siteko pertama setengah atine, ping pindhone tambah ilmune lan iman lan takwane. Allahumma amin. Nek kowe kidungane bocah wong tuwa marang anak. Nek kidungane cara wong Jawa Tengah wong kuno dhisik kidung mawa donga. Ta lelo Cep meneng aja pijer nangis anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune. Wong tuwek ngoten niku nek ngundang dhewe terus anake karo harus digendong cup ciluba ngoten to Bu. Lah kuwi dongane mbah-mbah dek biyen mawa donga tak kadang bisa urip mulya dadya manungsa utama luhurne asmane wong tuwa dadya pendekaring bangsa lelo nah ngono dadak tabani ngetoke mandek set repe cakram ora usah angel-angel ngiringi aku kapan ngene mandek nek ngene awet bagiane padha udangane wong dek biyen ngoten niku ketoke sepele tembangan iki sepele ning wong dek biyen kapan nembang niku mawa pasemon nek saiki mengandung pesan-pesan kritik dan saran. Nek wong dek biyen mawa pasemon gawe lagu napa mesti mawa pasemon. Contohnya lagu Sinom Parijata Sinom Nyamat kuwi bal-balan seragame biru ugal-ugalan aja ditiru mengko mundak kliru. Niki pitutur apik apa nggur ngawur? Apik to nggih? Lah kaya ngoten niku dieling-eling. Lah bocah saiki nek budaya-budaya diilangi niku wong Jawa bakar kehilangan jati diri, tidak mempunyai self integrity. Kelangan jejak, kelangan jati diri. Mongko wong Jawa kuwi bejane digawa, wong Jawa nek ninggal hitung mesti bakal bingung, wong Jawa kuwi ninggal dina bakal tuna, ninggal sejarah bakal bubrah, ninggal adat mesti kuwalat. Nggih napa mboten? Lah nek saged dos pundi? Ngeten iki namung sarana, seni kanggo sarana kanggo media. Dadi carane ngeten iki kanggo
napa niku siar agama ning tanpa ninggalne budaya. Niki gawe muncul seniman tandingan. Mungkin nek ning tandingan seperti niki, cah nom-nom iki ramai do SDM-nya tinggi tapi akhlaknya bejat. Wong saiki anak karo wong tua biasa ra ning cara basa hae-hae, guru karo murid ra ning bedane. Nggih napa mboten? Dateng riki harus ada tandingan seperti ini. Anak-anak muda sekarang apa wis kurung gamelan mainan dangdut apa meneh sone horeg wis lepas kendali, lepas kontrol. Sehingga desa ini peteng dedet orang yang penerang, orang yang obor sama sekali. Dijak apik yang ilis setengah mati. Nek mboten disalari sarana ngene kanggo sababiah tidak pernah desa ini bakal dadi wong sing becik. Betul napa mboten Bu Lurah? Nggih napa mboten? Nah, teng mriki mlane kita harus memjai napa kanggo sababiah menapa mendirikan istilah hiburan tandingan, hiburan betul-betul ini tontonan kanggo tuntunan. Iki mau kudangane wis, terus ki lagune apa? Wis aku manut wae. Lagune kok selawatan ngono ya. Enak. Iwak bandeng, iwak bandeng, iwake babat. Wong sing gendeng, wong sing gendeng ora wajib salat. Betul? tuku beras wadahe coklat. Wong sing waras wajib salat. Musik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin akadama bil milahi sholatan daimatan bidawami Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu sekalian, sing rawuh niki napa niku lengkap, ada kakung wonten putri. Pangeran nyiptakne donya niku semua serba lengkap. Eneng lanang, eneng wadon, eneng awan, eneng bengi, eneng ala, eneng becik. Ra ngoten nggih. Lah perbedaan niki yang luar biasa barokahe. Nek kula jenengan ki ra nek perbedaan antara pahame wong napa wong enten sing aliran Kapitayan, enten sing aliran Abuge, Asopon, enten sing aliran Muhammadiyah, NU dan lain sebagainya. Lah perbedaan ini yang membawa berkah tersendiri. Berbeda itu tidak masalah, yang bermasalah itu kalau kita membedakan jog dhisik niku pun beda, Pak. Islam rung teko ning tanah Jawa wis berbagai macam budaya. Wong Jawa padha wong Jawa ini Jawa Tengah, Jawa Timur pun benten budayane, urung budaya lain-lain. Mulane Islam Indonesia akan dijadikan negara Islam, saya yakin pasti tidak bisa. Nggih napa mboten? Lah, perbedaan ini yang membawa barokah tersendiri untuk negara kita. Jadi aja dipadakne karo negara liya. Nek negara liya kaya kados napa Iran, kados Irak niku wis kono wis maju, Pak. Wong Irak niku sekali mempunyai rudal balistik wis regane cap larang niku. Sekali tombol on niku langsung tepat sasaran, Pak. Kabeh tank markava semua hancur. Beda karo Indonesia, Pak. Apa meneh kok tank kok rudal balistik. Indonesia niku lho Pak Dewan. Andum bansos ora tepat sasaran. Nggih to, Mbah? Lah, tapi kula yakin nek mbulak ini pasti tepat sasaran. Alhamdulillah. Kaya ngoten niku lho, Pak. Lah Indonesia kok dipadakno luar, kalau Timur Tengah pasti tidak sama. Tapi Indonesia mempunyai kehebatan. Negara lain tidak ada kesempatan seperti ini, halal bihalal enggak ada. Kalau Indonesia terkenal di dunia adalah negara kepulauan yang paling terbesar di dunia, itu Indonesia. Termasuk pemberangkatan haji paling besar saat dunia juga Indonesia. Napa niku pasukan perdamaian paling senyap dan paling mematikan juga Indonesia, sampai dikirim ke Lebanon sana. Indonesia, semuanya serba Indonesia. Organisasi terbesar Nahdlatul Ulama sedunia diakui juga di Indonesia. Ning yo eneng eleke. Koruptor paling akeh yo ning Indo. Begenggek paling banyak yo ning Indo. Komplit. Nggih, tapi antara madarat dan manfaat insyaallah mugi-mugi akeh manfaate. Allahumma.
Ndak ada yang sempurna, seji negara mawa tata. Mulane disyukuri kula jenengan bejo dadi wong Jawa, bejo dadi wong Indonesia, bebas dadi wong Indonesia. Paling penak, Pak. Wis duwe dit arep bangun masjid sak wayah-wayah saged benten-enten negara liya. Nggih teng riku mulane anane Indonesia mboten saged maju krana napa? Krana pemimpin kula niku jenengan mboten paham tentang adab itu lebih tinggi daripada ilmu. Ilmune dhuwur ning ora ndek adab. Wong iki lha mbok pinter ibadah, pinter ngaji, ning ora ndek sopan santun, ora ndek tata krama, ora bakal mambu gandane swarga. Aja meneh kok ngrasakne mambu ora. Lane kuncine pangeran gak butuh wong pinter, gak butuh wong sugih, gak butuh wong derajat dhuwur, butuh pangeran, elek yo ben, larat yo ben, sepenting goblok ora masalah, sing penting gelem sujud. Namung niku dawuh Allah wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun. Dadi wis nyang swarga iki malah wong melarat-melarat kuwi dhisik. Allahumma beda Pak anggota dewan karo Pak Mahfud Arifin besok keri dhewe nyang swarga kuwi. Bulurah barang dieling-eling Bu sampene paling akhir nggih. Soale sampean ketua rombongan tanggung jawab nyang umat. Niki sing bahaya. Lah nek sing melarat-melarat iki didelok catetane karo malaikat. Iki pengajian ya teko, poso ya poso, wayah napa nyambut gawe makarya sak mestine, tanggane teko ya tanggane mantu yo rewang sak rampunge, tanggane slametan teko, tanggane kesusahan yo takziah, terus tanggane gawe omah yo nyang sambatan. Kok kabeh apik tok. Ning dene kok dunyane ora gablek, ning akeh ganjarane ketimbang dunyane luwih gedhe ganjarane. Mesti nyang swarga. Pokoke manut Kanjeng Nabi. Lah nek si sugih bahaya nih. Wong sugih wong melarat rasa cilik ati. Sampai nek melarat dhewe sak mbulak rasa cilik ati. Ladang amal semakin luas. Pangeran menjanjikan ketika kamu hidup diberi ujian yang namanya miskin 17. Allah menjanjikan kon masuk pintu surga lewat manapun bahkan tanpa hisab. Dihisab apane? Dihisab dunyane ora gablek. Langsung swarga ngoten. Alhamdulillah. Nek sing duwe jabatan di pangkat iki bahaya Pak resikone Bu. Ditekoni bondone saka ndi kowe gawe lu dadi lurah kae nyogok apa ora wis teko ndi-ndi nggih ngoten niku Pak. Lah mulane kepala rombongan niku Pak Mahfud sampai kepala rombongan gak kenek munggah ning napa ning kursi VIP niku mboten kenek kudu ngecek kabeh kawulane. Nek wis dicek kabeh kepala rombongan tanggung jawab lagi munggah keri. Biasane munggah keri iki manggone ya ning AC ngarep dhewe cara numpak bis. Ning swarga besok senajan to keri ning kelas swargane ya ora timomong ekonomi. Nek rakyat-rakyat kuwi kelas ekonomi, nek kados bulurah kalau Pak Mahfud iki paling ora manggone ya ning VIP. Alhamdulillah. Lane padha mawon sing penting kan yang swarga to nggih. Nah, teng niku mawon. Swarga rasa api-apian. Soale swarga donya, swarga neraka kuwi rahmate Gusti. Nek ora dirahmati aja ngipi kowe padha pengin yang swarga. Lah mbok ahli ibadah sekalipun nek pengen gak paling rahmat kowe dipapak ning swarga gak iso ngrasani gandane swarga. Wong contone akeh wong si ahli maksiat, ahli bajingan bahkan PSN sekalipun, PSK sekalipun begenggek kuwi ning kadis dijelasake iso ngombeni nulung asu sing ngelak kecepit diparingi dinobati dheweke dijamin ahli swarga. Cobi mangbayang. Gak awake dhewe iki awake dhewe maksiat ora napa-napa ora isine mung bekti ngoten. Si penting ngoten niku. Pangeran luwih seneng wong sing ngoten itu wae nyambut gawe aktivitas kegiatan urip ning desa budaya wong Jawa dilakoni kabeh. Masalah kuwi si penting gek ora koken caturan ora gampang sambat disyukuri apa sing ana niku wae. Pangeran luwih seneng niku rogale niku sisi langsung praktek Al-Qur'an. Ketimbangane pinter dalil, pinter omong karane Kiai Jarkoni iso ngajar ning ora iso nglak. Bahaya niku malahan. Kadang nek apa mesti nek wong cara anu ki nyantri sok cilik ngampe tuwek kowe toke jenenge ya sebutane kiai ustad cara anu apa mesti nek atine apik dereng karuan nggih napa mboten. Lah teng riku kadang wong ilmune dhuwur amalane akeh nanging dheweke hasud iri dan lain sebagainya kita tidak tahu. Sing biji wong urip ki anu namung pangeran. Dadi wong urip rasa biji sak badane urip kudu pangkate awake dhewe. Sing biji wong urip ki sing gawe urip. Nek namung niku to nggih. Nah lane dieling-eling Bapak Ibu sekalian pengen swarga wong lanang dadi imam sing apik. Wong wedok bekti karo wong lanang si apik. Niku kuncine namung niku. Apapun perintah laki-laki, perintah suami kita selama perintah itu baik sesuai dengan syariat agama, maka itu harus kita jalani. Kalau kamu sampai membangkang, maka kamu akan dilaknat oleh malaikat. Ciri-ciri ngoten niku. Pengen swarga, Bu?
bekti karo kakunge nggih. Lah nek kakunge biasane tukang rokok ngoten niku aja diseneni. Bojo sampean niku nek biasane sak bendina kawit mulih kok sawah tung ngrokok sejat sedut ngoten niku janjane ora menikmati hidup. Kuwi ngono karo mikir piye carane anak bojoku ben bahagia ngono. Soale hiburane mung kuwi tok. Lah piye nyambut kae kesel dingko-engko mulih ngampe gubudunge ngampe blengker gak karuan rupane ngampe wis mboten karu-karuan. Kaya kula ngeten soalnya kula srepeng saben. Kula niku asli kula niku petani tulen, nggih Kiai Tulen, asli wong Jawa Tulen kula. Dadi wis dipelingi kali mbah-mbah kula niku. Le kowe besok nek pengen umur dawa kudu nyawiji karo alam aja ninggalne lehmu tani. Lah kunci kula sing pertama sing andal niku namung kula leh tani. Nek kula leh ngaji ngoten niku kula anggap tambahan ngoten mawon. Dadi kula tani nyambi kiai. Alhamdulillah niki kula setiap ngaji teng daerah Magetan kula mesti mempunyai napa gadah pesan, Pak. Kula nek pesan misale atur kula mboten nek diprediksi, Pak. Kabeh sedulurku kula pas teng Plaosan. Wong Plaosan kowe nek pengen mulya dina iki miturut ilmu jangka cakra manggilingan. Padha nandura lombok sakakeh-akeh. Enten sinandur tiyang 12, Pak. Esuke pasar Plaosan iki didrop ini lombok dintekne. Ijik panggih rega 90, Pak. Niki kula malah sing ngakon rodok telat. Kula niku nembe perdana panen kala wingi sore. Kula nandur lombok nggih sak bau, Pak. Kula ahli pertanian, kula ngilmu napa semua saya bisa. Kula ndalang nggih pinter, pertanian nggih pinter, kula nglukis nggambar napa mawon gawe wayang kula saged. Niki kersane pangeran. Mulane Allah niku akan menyesatkan hambanya, maka makhluk yang lain tidak bisa meluruskan. Kalau Allah menghendaki hambanya harus diluruskan, maka makhluk lain apapun tidak bisa akan menyesatkan. Betul? Nah, teng mriki. Dieling-eling Bapak Ibu sekalian, kula tak gawe tembangan, mengke maknane tembangan insyaallah nggih saged dirasakne bareng-bareng. Lagune tesih nadane padha mau ke selawatan ngono ya. Menyang cepu kulaan Lombok, mampir Mas Pati kulaan bawang. Ojo ngaku dadi wong wedok yen durung bekti karo wong lanang. Dieling-eling Bu nggih, sampean kula bekti. Soale wong lanang kuwi guru Nabi, guru niku digugulan ditiru, Nabi panutane urip. Sampean elek bojone disyukuri, pangeran wis maringi sampean ngono. Nek bojone elek, wireng, betunteng ngono disyukuri. Soale jenenge jodoh kuwi tatanane Gusti. Kula sakniki sak tekok nek sampean gak percaya nek jodoh kuwi tatane Gusti Allah. Niki contone Burini iki terus kare Pak Mahfud ki nyapa kok Pak Mahfud kok iso cinta karo Burini? Mang jawab. Saged napa mboten jawab? Nyapa Pak Mahfud kok iso tresno, kok iso cinta dadi garwane Burini? Mboten saged panjang. Sampeyan mang tekokne bapake kuwi. Kados Mbah Anu niki. Mang tekne Mbah Hasim. Kan Mbah Hasim kok iso cinta karo Bu Hasim iki critane piye? Kan jawab, mboten saged. Lah mbok ngampe jengking lho, ora iso. Masalahe napa? Jodoh kuwi tatanane Gusti. Nek wis ditata karo pangeran kuwi lho mbok elek karo apik ya dadi, sugih karo mlarat ya dadi. Nek rung ditata karo pangeran lha mbok sugih karo sugih digawe gagal ya banyak. Ngene apa mboten? Mulane dawuh Kanjeng Nabi ridho fi ridhol walidain wa suktul fi suktil walidain. Ridhone wong tuwa ya ridhone Allah, murkane wong tuwa ya murkane Gusti Allah. Mulane sapa anak-anak sing pengen slamet donya akhirat aja pati-pati wani karo wong tuwa. Kegagalan dalam menempuh rumah tangga hampir 80% karena tidak mendapatkan doa restu dari orang tua. Ning akeh-akeh saiki jamane wis bubrah, bener salah ora pati genah. Barang salah kaya ngono kuwi nek urung wayah rabi jab kabeh runtung ngalor ngidul, padahal Kanjeng Nabi dawuh nek kulino ngalor ngidul wong loro kuwi biasanya ada 3 orang, yang satu adalah setan. Bahaya niki. Mulane aja dibiasakne. Wong saiki wis biasa yo ngono tane biasa, entar jaman saiki ku biasa yo ngono kuwi. Wong urung temune biasane yo wis ngandhek. Kaya ngoten niku. Masyaallah zaman akhir seperti niki. Bapak Ibu sekalian, monggo zaman iki betul-betul zaman wis bubrah. Bener salah ora pati genah.
Mulane sajadi siji dadi swadah aja nganti pesah, sowan kiai ngalah barokah. Nggih nyuwun kiai nyuwun pitedah awake dhewe supaya digolongake jadi wong Ahlussunnah wal Jamaah. Insyaallah selamat donya tekan yaumul kiamah. Allahumma amin. Mang Semarang mlaku-mlaku nyang Semarang. Oh kleru. Mlaku-mlaku nyang Semarang. Kutha gedhe akeh jajane. Aja ngaku dadi wong lanang yen urung gedhe tanggung jawabe. Allahumma dieling-eling nggih. Wong lanang senajan to wis bayari sithik mung kuli bangunan tukang macul gak masalah. Bu jenengan wis ditata karo pangeran dadi jodhone syukuran apa sing ana. Dalane swargamu nggih napa garwane niku kakunge niku. Semanten ugi orang laki-laki berhasil karena doa dari istri. Jadi kabeh wong sak omahe padha nekane rejeki. Lah tekane rejeki kuwi barengi tentreme ati. Nek keluarga isine mung congkrah tukar patu sak bedina aja ngarep-ngarep rezekimu lancar. Rezekine malah bareng ngedo. Apa meneh biasane wong kaum hawa iki wong wedok-wedok kuwi nek sikulino ngerumpi metani alane tanggane alah rezekimu seret tak omong. Dieling-eling nggih. Nah rezeki kuwi tekane barengi tentreme ati. Nggih. Lah niki istimene wong wedok enten Pak. Sampeyan gak kena nyepelekne wong wedok. Wong wedok iki dengan perbedaan antara laki-laki dan perempuan ini jauh perbedaannya. Wong wedok yo gedlungan yo sewekan, wong lanang kan tidak mungkin sama toh. Semua manusia satu pun tiada yang sama, pasti berbeda. Kemungkinan sama tapi berbeda, serupa tapi tak sama. Wong wedok niku Pak istimewane. Lah mbok sambat bendina kesel nggarap awake kesel kabeh jarem kabeh ngaru tapung wis bar bolak-balik pijet kabeh awake dikoyoki kabeh ngiwon ngarep mburi ambune minyak GPU. Wis jenenge olah-olah masak napa umbah-umbah terus korah-korah napa ngedus anak kuwi pasti dijalani. Mesti dinyangi lakon. Lah mbok sambate ngaru tapung. Nggih napa mboten Bu? Lah teng riku mulane sampean gak iso wong lanang dadi kudrate wong wedok. Lah mbok gagah kaya ngapa wae lak kowe dirubung anakmu ora iso turu ora iso ngerokok sambat mesti galak metune. Nggih napa mboten iki wong lanang Pak. Mesti mempunyai kehebatan wong wedok mulane gak kena disepelekne. Wong kula niku ngalami Pak. Kula niku pengen dadi wong wedok alah rasa suwi-suwi 1 jam tok kula. Kula pernah mencoba. Lah anak kula mantu ini kakaguan kula putu kalih sing derek kula niku. Putu kalih niku lare kalih niku wedok kabeh ndalah buetek kabeh ya. Putu kula niku bueling kabeh. Terus napa niku mantu kula, "Kong mengke kula badhe tindak peken nyuwun tulung mengke wayahe dipun mong nggih." Terus pikiran kula karo miras watak belajar dadi kaum hawa dadi wong wedok njajale. Ya ora apa-apa budal, piyambake budal metu sepeda. Lah yugane tinggal. Putu kula sing kalih niku jalah napa niku dipasrahi teng kuwa. Kula iki setengah kesel bareng ngaji niku urung leren blas. Lah si setunggal sing barep niku teng Jawi niku dolan lemah dipopoki tembok-tembok masjid kula apeh dicapi tangan ngeten niku. Lah terus sing cilik niku ning jero omah njukuk sepeda lipene lipstike buke dandanan niku make up niku. Dijukuki dorak-orak teng raine napa niku tembok deret-deret kaca lemari deret-deret cagak-cagakan diceloneh kabeh ditulisi mboten karo-karan mutanah jenenge bocah. Lah kula setengah kesel lungguh ning kursi kalau karo riyap-riyap karo ngenteni karo ngomong. Lah tan kocap jenenge bocah cilik ora ngerti. Teng dolanan teng pawon kan njukuk kados hotel karo erok-erok dienggo joget-jogetan. Lah erok-erok niku dikampleng ning rai kula to. Ya Allah, arep tak seneni ke putu karena dia itu ingin belajar, pengen tahu karepe. Lek kok kula diorek-orek bareng terus ditutuk-tutuk nih. Wis sosok kula nalame nukang niku mah ngoten. Kula dadan-dadan napa ngoten niku. Jenenge bocah niku mboten kena. Itu waktu yang menjawab perlu proses, perlu waktu. Mulane nek nyeneni anake aja nemen-nemen Bu nggih. Sesuai karo umure, karo mampuane. Lha bocah cilik urung mudeng kok seneni teko ndi-ndi timbang mbok leren golek-golek kayu apa turu kaya. Lah kuwi nek wong gerang, wong bocah lek ngomong teko dheweke pengen tahu. Kadang wong tuane ngoten niku wis ngerti gendi cetik gendi diogrok-ogrok.
diomongi rangguku karena tidak tahu bayi iki masih suci. Lah mbok kok kayak pinggir jurang bayi iki nek urung iso mlaku mesti gak ndek takut. Nggih napa mboten? Lah mbok nos-nosne ning pucuk kubah ngono ora tenah takut dia itu. Karena belum tahu bahaya. Nek wis ngerti kalau sudah mempraktekkan, dia ingin tahu, kalau sudah tahu baru tahu dia. Nek gendhi kuwi panas diomongno sampe lambene amoh ya ora percaya jenenge bayi. Tapi nek wis demek, nek putu kula malah takut demek bisa bareng demek nek kuwi panas. Sesoke wis ra gelem demek neh. Dah, itu baru tahu. Nggih napa mboten? Lha kadang wong tuane bapake dandan-dandan yo petik yo melu dituthuk-tuthukne. Kaca ditutuki nek nuthuk peceh malah keplok-keplok. Lha kaya ngono ki ndase mbahe kadang dituthuk karo petik. Kaya ngoten niku jenenge anak. Mulane jangan pernah kalian membentak anakmu